Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepiye kabare bocah-bocah? Mugi-mugi bocah-bocah sedaya dalam keadaan sehat walafiat nggih. Balik maneh kalian Ustazah Laili. Dina iki kita bakal bahas ulangan papat maneka pakaryan. Bab kang dibahas ing ulangan papat iki yaiku pakaryan, jenis-jenis pakaryan, teks narasi, lan teks deskripsi. Apa to pakaryan iku? Pakaryan yaiku sawijine kegiatan kang ditindakake manungsa kanthi tujuan tertentu. Jadi, pekerjaan yaitu suatu kegiatan yang dilakukan oleh manusia untuk tujuan tertentu. Contoh pakaryan yaitu dokter, guru, petani, lan nelayan. Antara pakaryan siji lan pakaryan liyane tansah gegayutan lan tansah hubungake. Jadi antara pekerjaan satu dan pekerjaan yang lain itu saling berhubungan dan saling membutuhkan. Pakaryan uga dipengaruhi dening letak geografis daerah. Pekerjaan juga dipengaruhi oleh letak geografis daerah. Ada yang pekerjaan di dataran tinggi atau di dataran rendah, di tempat di kota atau di desa, atau di laut maupun di daratan. Nah, saiki apa to teks narasi lan teks deskripsi kuwi? Teks narasi yaiku karangan kang tujuan lan isine nyeritakake kedadean utawa cerita kang runtut. Ngutamakake ana lakon lan unsur intrinsik. Jadi cerita narasi itu merupakan karangan yang tujuannya dan isinya itu menceritakan suatu kejadian yang runtut atau yang berurutan. Utamanya adalah lakon. Lakon itu pemerannya serta mengandung unsur-unsur intrinsik. Apa wae unsur-unsur intrinsik? Ono tema, alur, latar, penokohan, sudut pandang, lan amanat. Nah, teks deskripsi saiki. Apa to teks deskripsi kuwi? Teks deskripsi yaiku karangan kang tujuane nggambarake objek, panggon, utawa kedadean kanthi rinci, jelas nganti wong sing maca kaya-kaya iso ngrasani. Jadi cerita deskripsi itu yaitu suatu karangan yang tujuannya menggambarkan suatu objek, tempat, atau suatu kejadian hingga detail dan jelas sehingga orang yang membaca seolah-olah ikut merasakan ada di dalamnya. Ciri-cirine teks narasi lan teks deskripsi. Sing pertama
bocah-bocah kudu menentukan tema apa yang akan dibahas. Terus yang keloro, cerita digandeng nganti runtut. Cerita itu disusun secara urut menggunakan rumus 5W 1H. Apa saja? 5W. W yang pertama, what, apa. Why, mengapa. Who, siapa. When, kapan. Where, di mana. Dan how, bagaimana. Nulis karangan deskripsi. Ono 5 sing kudu ditentokake. Sing pertama, tentokno objek kang migunani. Tentukan objek yang akan digunakan. Sing keloro, cerita disangkutne karo pancadya. Cerita disangkutkan dengan panca indera, bisa mata, hidung, kulit, lidah atau telinga. Sing ketelu, tentokno aspek-aspek utawa bab sing arep diandharake. Tentukan aspek-aspek atau apa-apa saja bagian yang akan diceritakan. Sing kepapat, rakiten kanthi urutan sing becik. Susunlah menjadi urutan kalimat yang bagus, kalimat yang enak untuk diterima. Dan sing terakhir, kembangno karanganmu dadi andharan. Kembangkan karanganmu menjadi sebuah cerita yang menarik. Nah, saiki apa to bedane teks narasi lan teks deskripsi kuwi? Sing pertama, saka isine. Yen cerita narasi iku nyeritakake urutan kedadean. Dadi urutane runtut. Yen cerita deskripsi iku nggambarake kahanane objek kanthi rinci. Jadi menggambarkan suatu objek hingga rinci, hingga sangat detail. Sing keloro, latar utawa panggonan. Yen ing cerita narasi wektu, papan panggonan lan kahanan sosial bisa gonta-ganti utawa ngalami owah-owahan. Waktu di cerita narasi ini bisa berubah-ubah atau tempatnya juga bisa berubah-ubah. Sedangkan ing cerita deskripsi menggambarake objek ing siji. Jadi kalau di cerita deskripsi hanya menggambarkan satu objek saja. Terus, pilihan tembung utawa ukara. Yen ing cerita narasi nggunakake tembung utawa ukara sing bisa digunakake saben dina. Kalau di cerita narasi menggunakan bahasa yang digunakan sehari-hari. Yen teng cerita deskripsi nggunakake tembung utawa ukara sing bisa nggugah rasa utawa narik kawigatèn. Nah, kalau di cerita deskripsi menggunakan bahasa yang dapat menggugah pembaca untuk tertarik membaca. Sing terakhir, konflik utawa pasulayan. Ing cerita narasi ana konflik utawa pasulayan sing bisa ndadekake owah-owahan nasibe paraga. Jadi kalau di cerita narasi adanya konflik itu bisa menceritakan nasib dari tokoh yang diceritakan tadi. Yen teng cerita deskripsi ora ana pasulayan, mula ora ana owah-owahan nasib. Jadi kalau di cerita deskripsi itu tidak ada konflik. Contoh teks narasi. Nah, iki Ustazah duwe contoh teks narasi sing irah-irahane kagiatan padinaku. Simak bareng-bareng nggih. Mau esuk aku tangi jam 4. Terus aku njupuk wudu kanggo nglaksanakake salat subuh. Bubar iku aku ngaji sawetara ayat terus enggal-enggal maca piwulangan kanggo sekolah esuk iki. Banjur kuwi aku nata buku sekolah lan budal atus. Nah, ning cerita iki paragone diceritakno ket tangi isuk jam 4. Terus nglakoni apa wae, nglakoni salat subuh, ngaji, maca
sing irah-irahane minimarket. Simak bareng-bareng nggih. Minimarket mujudake sawijining toko cilik kang gampang diakses umum. Toko sebangsane iki lumrahe manggon ing dalan kang rame. Toko-toko kang kaya mengkene iki uga asring ditemtokake ing lokasi perumahan padhet sajroning